samar pamoreng loyo pindho pesating suping rasa jati kula ingkang sowan kakang Sukmaya monggo katuran juga pangapunten saderengipun awit ingkang kadang sampun kumawani njugaraken anggenipun awake dhewe antum gawe sawetara pun kakang tak mikirake kabeh para warga lan nentremake kahanan ana ing kapanewon. Nah, sliramu tak wenehi kewajiban jaga Tegal ing Bantengan. Menawi kados ngaten Kakang, kula sendika nglampahi lajeng benjang kapan anggen kula miwiti tumapak wonten ing Tegal Bantengan. Ya ora usah kesuwen merga iki dina tetanduran kae butuhake siraman banyu. Merga nedeng-nedenge wis padha wae. Menawi ngaten ingkang kadang nyuwun pamit tambahan pangestu. Iya. Sing hati-hati. dadosaken tuwa tandha pitakon kenging menapa ndara penawi rumpung paring dawuh kaya petinggi-petinggi ngumpul wonten ing kapenewon. Repot. Napa rasakno to? Repotipun. Aku iki ditugani. Didugani sinten sing maneng ajar sampeyan sinten? Sing dugani. Dugani sinten? Ditunggangi. Lah nggih didugani sinten? Ditugani. Lah nggih didugani to? Aku ditunggangi kanthi mandi karang coco. Dinesoni didugani. Ya. Makene to, Kak. Pripun? Aku lak kon golek tontonan. Nggih. Ya to. Tak golek to tangan Wayang to nggih. Barang wayang nggih. Karange pikirku aku demen karo adine. Ngoten. Sing jenenge Ambal Dekat karo Ambal Sani. Lah tak wei job. Sampeyan tanggap ijob. Supaya adine gelem tak neneni. Ngaten nggih. Ndelalah to, Sak. Ndelalah to, Sak. Delah pripun? Ready? Go!
nganteni ilang. Lah, iki nggo mlayu dalang cuma ya ono. Dalang kalau kau, bawa melayu nganten. Lah, sing tindak ora aku. Umum wis golek dalang kok utang nang. Lah aku ditemoy iki. Ditutuh sampean. Tutuh. Jadi pas toh. Aki. Pun pas nanti sampean ditutuh mergo sing golek dalang sampean. Aku salah apa bener? Salah. Salah sampean. Sing salah anu. Sampean salah. Kok ono alam kabeh. Sing duwe wis omong. Ya panjenengan. Ono nembuk kalah karo bener. Ingkang panjenengan kersakaken kados pundi? Iki aku lagi palane undur. Sowan ing dalan opo yen durung ngewo Bali nganten lambaran. Lajeng Wis digoleki. Omah Pak Kek tak masange kowe. Aku gendong gentenan. Nggih. Aku gendong gentenan kok. Sing mriki jenengan ngerti. Gendong gentenan. Gendong. Ya, aku gendong gentenan. Lah, apa ya? Aku Dibuang kali. ayo oleh. delusupne kok. Ndara untung pirodok ngene kok. Para bebau. Siaga magarya. Nistya sanjata lumaksana makita kita. Tanjung. Kowe kabeh kudu bisa nemokke dalang sapa nyono. Rayong Wulan. Estunipun wonten tandha pitaken sajroning manah jalanan. Nalika kula ndalang mangayu bagya dawuhipun Ndara Putri Rayong Wulan kaliyan Ndara Prajosari.
Aku suka sekali gelang. Namun, bagaimana jika aku membuat gelangku sendiri? Aku bertanya kepada ChatGPT bagaimana caranya. Dengan begitu, aku bisa memilih warna dan manik-manik yang aku inginkan sendiri. Ternyata gelang yang aku buat tidak kalah lucu. Josari nanging dumadakan blencong mati. Ndika beradat iki ya kebangetan kok Ambar Sari Ambar Mati. Melayu kok yo ora gelem banter. Ya, ora banter yo, Kang. Lah sebabe Masa ngono. Aja guyon to, Kang. Cilaka tenan ya iki. nanging perkara iki tak larang kowe dhisik. So, Ya. Sambung ing Hajeng Ndara Putri. Kakang Jalang, Nggih. ya iki gede pangaturane Kakang. Oh nggih. Ngantos aku ngajak mlayu sampeyan Hmm. mau sebabe aku ora tresno marang penganten Kakang. Sing tak tresnani jenengan Kakang. Oh nuwun sewu saderengipun. Kados pundi? Menawi panjenenganipun Ndara Putri Ayu Wulan. Tresna kok mung sadalan. Napa sampun dipun benggalih kanthi tirtanipun kawicaksanan. Mongko panjenengan piyambak sampun pirsa. Dalang niku rak nek ana tanggapan, nek boten wonten nganggur mongko. Ndika kawengku dening kakung Kanjeng Brajosari menika badhe muktekaken panjenengan. Nanging kula tresno kalih panjenengan menika mboten kok bondo donya. Lajeng? Oh. Kula lahir batin tresno dhateng Dados tresna menika mboten saged dipun ukur derajat pangkat bondo lan donya mung ati pawitane. Ning nuwun sewu. Jenengan sampun kersa kula jak urip rekoso. Ya mboten napa-napa. Mergo tresna niku buta nggih. Ngaten nggih. Wis temu dhewe. Ini yo Kang yo, tak kandhani. Nganti aku ki mau ayu-ayu, mergo aku doyak ora aku doyak. Karepe opo? Mergo sampe ki go mlayu kene lho Kang. Sampe kok malah menawa kok sampeyan iki tak kandhani. Yen to iki dina, kedono yuyu rumpung ki koyak-koyak karo awak dhewe. Aku iki bingung. Kok mawon? Ger mlayu iki kinyang ndi ora ngerti. Mongko sampeyan ngelak nang boten. Ngelak lho Kakang. Wiwit mau kaya ngene. Lho sampeyan iki golek-golek. Lah iki tengah alas Ndara menawi gondangipun Ndara Putri salib njur teng pundi lek golek. Sampeyan ki wani go mlayu ya kudu tanggung jawab. Terus sampeyan iki ning kene lanang dhewe lho, Kang. Ngono. Sampeyan bukti daya piye Dadi ta? wali berbuat kudu Tanggung jawab. Ya. Ning kowe rak cocok to upama di calon itu. Aduh, ala ya. Panas apa ora di? Loh, kagak pantes. Pantes kan, Kang? Dulurku Ambar Sari Ambar Mati bleguk-bleguk Nggih, kantene. duwe IP yo bleguk. Dadi wong sak omah bleguk-bleguk. Kakang, yen aku nyondro sampeyan iki kaya ning-ning-krak. Piye. Kaya ning-ning-krak. Apa kuwi? Sing wedok sing kuning, sing lanang kaya ikrak. Ngono iku jenenge yo ngenyek dulur to. Kok sampe baguse kaya ngene Ora, Kakang? jane aku iki yo nglumangsani. Aku iki dalang, wis tuwek. Nek kok yo mosok seneng. Wong sing nom yo akeh. Jeneng Tresno iki ora mau wis rupa to, Kang? Oh. Bener ngendikane Ndara Putri. Iya. Jeneng Tresno iki ora mau bondo donya rupa. Ning ati sing dadi pawitane. Oh iya. Aku kuwatir trending topik. Trending iki Aku iki kuwatir kok gegek pas daoku karo Kang Slira. Golek dicolong wong. Panjenengan niku kinten Tenan. pancen sing ilang niku. Kita golek bareng. Gondangmu saleh. Kita golek bareng Kakang aku kelas.
wae kok ana timun semangka. Ning kok ora ana sing jaga ya, Di. Kenapa Pak Mi? Mulai apa piye yo kan? Nah, ngene ae. Coba jajal. Upama aku nembung ora enek, nek nolong dosa. Coba aku tak Ngono? Ya wis tembung kan. Lur. Iki timun karo semangka, wekmu apa wek sapa? Aku njaluk ya. Hah? Tenan? Betul kok. Kok ana sing ngawur ya? Lah iya. Yen ngono entuk apian wong iki. Ada juga kan. Kados nggih. Kok bingung kan? Malah bingung piye to, Kak? Sama-sama karo Mentelika kan jalan ya, Di. Iki jalan iki. Apa? Ilangi. Who is a smart trader? They are someone that manages their assets wisely. A smart trader, someone who trades with FX Pro, a powerful tool for stress-free trading. Malah enek pendole pisan. Kok pintu yo? Emang ayo diutangi nek gak pisan dipecah. Coba pecah kredit. Ora iso. Aku iso njupuk ya. Iya lah. Lah iya. Wah, semangka. Semangka tanah tadi. Oh, dipecah sithik-sithik, Nduk. Malah katoni seger banget iki. Oh, iki dipecah dulu. Ayo dadi priku. Iki tanganku ya kamot kok. Iki nah, ngene ben ketok tipis sing ngiriske aku. Wong kowe kan sayang. Tak dulang kok ora. Sakit mak piambak. Ngono ya wis. Dibule lagi banget ya. Kate kok wis ono nek ora kan? Isih tak bune Ya wong. makane kok duwe iki. Kok nek ora kan kok meneh ra. Enak ya. Seger. Mene iki. Monggo nek dikakerso. Yo seger no. Monggo. Pancen seger. Banjur iki semangane sapa? Jane dia kok Nggih mboten ngerti wong kula niku wau. mendet kok. Mendhet lah kula nembung kaya ngadoh. Pak D, kula nyuwun semangka nggih, kula sauri. Nggih, monggo. Kene seneng karo sing duwe. Nggih, malah kan njupuk dhewe. Kon njumuk dhewe. Nggih. Ngertenono. Sing duwe tetanduran iki aku. Loh, Balekno Kak, balekno iki. Ono sing duwe. mateni wong. Kowe iki yo bagus. Sandang penganggumu yo besus. Nang itu mindakmu kok rakus. Iki ora tetanduranmu. Kok wani-wanine kowe nyolong tetanduran. Lan sinden kula kekalih adi-adi kula kala wau. Iki tujune ndang konangan upama ora konangan semangka sak Tegal mesti entek. Hah? Lah wadahe sak ngono gedene. Iya iki. Ya wis sak monten ae ra ngaoske kok. Bener niki Doro Putri Ayu Kula. Nggih. Ngerten. Sampean tak ayomi ning Mojosemi, mau yen nanten napa-napane, kula sing tanggung jawab. Ngaten. Matur nuwun paranggene Kakang Sepoyono kersa ngayomi dumateng kula lan adi-adi kula. Iki baca ya. Kados Ono, tarik mulai. Ya. Monggo ya. Aturane ya. kula niku wedi nanti oya-oya kali peting-peting niku. Sabar dhisik. Doro pane wis
Sukmaya. Penggede Kedalon lho. Kula penggede Kedalon niki adi kula. Penggede Jembangan. Lah, Adimu tok larak-larak iki ana apa? waduh. Kula saking Brang Wetan dumugi Brang Kilen. Niki kula ajeng nyuwun pengayoman ngersanipun Ndara Penewu Sukmaya. Saka kono mau mlayu. Nggih. Mesti ngelak. Nggih, Terus nggih. semangka iki. Wah, nggih. Ha timbangane ngelak. Nembe panen iki nggih. Ya jane ya urung kaya panen ngenteni bakul urung teko. Nggih. Ah, Perkarane apa perkarane? perkarane niku lak garwane Ndara Dana Yuyurumpung. Ingkang nami Senik lan Rubiah. Niku lak seneng kalih adi kula Kudasawengi. Sena. Garwane Wedana Yuyurumpung. Nggih. Seneng karo Kudasawengi. Nggih. Ora ngono bengi iki lakone apa? Kok wedokan seneng lanangan kabeh. Kok nggih sunane ngoten. Awong nggih nyuwun sewu lho nggih. Wong wujude Ndara Dana Yuyurumpung lak nggih kados ngaten. Tur malih niku bulen sakit bubulen. Ah, Ndara Ayu Senik lan Rubiah ngertos wujude adi kula lak edanan. Nggih ngaten lho. Oh, dadi kowe doyak Para petinggi-petinggi Brang Wetan nggih. Angepasi kapinujon adi kula Kudasawengi diundang kali Ndara Ayu Rubiah lan Senik. Lampahan Sakumbana. Kajenengan Ndara Dana Yuyurumpung. Kajenengan Ndara Dana Yuyurumpung. Pun disiagaken petinggi-petinggi saking Kuniran Meteseh. Ayo sekebangetane Kudasawengi. Kok saged niku. Lah kaya ngono wae kok ngepasi konferensi. Lah digawa lunga ben Jane apa? kula niki lho mboten sengaja. Niku ngepasi Ndara Senik Rubiah niku rak teng pawon. Lah kula niku lewat pinggir omah diawe-awe. Ayo mbok menawa Senik Rubiah yo ora empet-empetan kok. Mbok menawi ngaten. Ah nggih, ibarate adi kula niku kucing. Iya. Adi suguhi gerih. Ampun kucing lah. Ah iya ibarate kucing kok disuguhi gerih ya. Caplok ngoten. Caplok. Wes Iki pripun iki pripun. Lah niki dibujung. Pengayoman estu. Mulai nyang pojok seminggu aku. Ayo terus. Goyak. Oh, sik lah kok mendanem piye kok kowe mlayu dhewe. Mari ya. Sak sampe kok meknet. Leren. Sampean kok ngoten. Iki rek ngomong alo lho iki. Matem. Kadhe matem alo aku lho. Ono. Oh. Sampai lempok ya nantang-nantang. Kurang ajar karo aku lho kowe lho. Boten kurang ajar iki lho. Iku lho sing kurang ajar. Kowe arep njaluk dalang sapa nyono? Aleke Ya ora. iki iki kan lho. Njaluk petinggi Jebangan. Ora kepau. Thank you.
Semua yang besar Panji Musa. Suaramu kaya gundung bangsa kokus. Ayo, weneng papan kene tandingan lawan aku. Sopo sing bakal kanepati? Maju saja kata tebak dadamu mati.
omahmu lho, ngono lho. Saka rumangsamu aku tok weden-weden terus wedi karo kowe. Ora ndi? Sing tak wedeni apa? Iki punyaka ning ampuh. Ngerti. Nak capeke unung ampuh. Ning ora nak ilang. Coba aku tak kepengin jajal kondange sabuk karo welang. Aku mbok kon mati saiki apa mati sesuk? Ilangnya, mat. Kuwi Mat. ya delok. Ayo ngene-ngene kok. Merono kowe. Iki punyaka ning ampuh. Ana rumbung. Adol tinuku. Pusakamu wis tok tamake yang janjanku. Saiki adol rambut tinuku. Ojo melayu. Sakwise aku nyawang tetanduranku katon ijo royo-royo. Iki wis awan gandang. Kok ora ana perangane abdi ngirim lawan aku. Dheweke lali apa pancen lali? Pak Jaya. Aku sing ketodi. Kalau kencok sari. Janur Gunoto. Mobil sampean sampun jelek lan meleh kalih Kakang Sukmayana. Pasir bener. Ngaten nggih. Monggo. Monggo sampean ngupadi tiyang kakung sanes. Nanging pangapunten ing kata ampun kula. Kembang Jaya. Apa sih aku wadon wis ngemis-ngemis katresnan kalawan kowe? Nang tresnaku kok tampik teges kowe mirang-mirante kalawan aku. Neng kene bisa mirang-mirang ora cukup mong kowe. Aku lebih iso Kembang Jaya. Perkara iki bakal tak pradulke ana ngarsane Kakang Penawi Sukmayana. Ijo ta nek abang, abang tak kene ijo rasane kowe. Perkara iki dimangerteni Kakang Sukmayana. Banjur kepiye, Mbak Yu? Mbak Yu kencong sari. Jendela bukaan. Kok ora ana wong yang omah iki nang endi? Nyai Kencong Sari? Nyai Kencong Sari?
sik to. Teko-teko sambat isin, sambat wirang jaluk mati. Iki mau saka ngendi? Saking Tegal Bantengan. Heh? Saking Tegal Bantengan. Dengaran. Loh, ya kok dengaran pripun? Sing panas-panas kaya ngene Tegal malah ireng kulitku piye? Pancen tak sengaja, Kakang. Kula ngirim kalawan Sing gedhe duwekne jaran. nang kula buku mboten kok, Kakang. Aku percaya yen kowe wong wadon sing tulus, Nggih. ora nate tumindak sedeng. Leres. Aku percaya. Tujune kok kula. Lah kok umpama wong wedok liyane kula mesti kok dilanggati. Nah sing damel nyonyok batin kula sing pungkasan, Kakang. Kepiye? Lho, mentolo-mentolone ngalep kalih panjenengan. Nggone ngalep ku piye? Lho ngeten niku, pun wis Mbak Kencong Sari ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Lamun sampean ra gelem ngladeni aku ning, aku rina wengi bakal ndedonga. Muga-muga Kakang Peneu Sukmanyana enggal gelis dipundhut karo sing kuwasa. Nek Kakang Peneu mati, sampean dadi rondo. Rondone sampean kula kukup. Lho ngoten niku Kakang sampean dialem mati. Kembang Jaya ngalap atiku. Ben gampang ngukup randamu. Leres. Isih Tegal Bandengan. Sih Kakang. Tak labrake bocah kurang ajar. Ya, lek ngobong bojoku mati geblobes kok ya ora ngamuk-ngamuk. Wis nek ngene iki, Kakang Peneu Sukmanyana keberanang atine, pendirangan meripate, sumujuk ning Tegal Bantengan. Rasane kowe Kembang Jaya, disuwadui dianjuti rasane kowe. Yo salahmu dhewe, yo diwenehi bothok kalih mati kowe rasane Kembang Jaya. Kula kepengin ngertos Kakang. Kenapa? Napa dosalipun kula ngantos sampeyan nyepalangi dumateng kula Kakang? Isih ora krasa. Isih ora ngrumangsani. Gusolan luput. Heh? Sebagai Mamak pripatu. Yen iki sampe bocok. Kuwi ngomong wis seneng bocah wadon. Boyo kowe kandha. Oleh ngersane pun Kakang. Ora banjur ntrunyak. Arep seneng Pak Yung iki. Kakang Sukmayana. Leripun boten kados ngaten. Piye? Malah kaporo dawah kosok wangsulipun. Mbak Yu Kencong Sari mapan wonten ing Tegal. Kono dalan. Nggih, Kakang. Piye Kembang Jaya? Kakang Sukmayana. Rahayune ana rongken teko kene. Umpama ora kelangan adi sing katresnan. Pangapunten ingkang kathah ngantos kula lumebet wonten ing keluarganipun sampean malah kaporo wonten kedadosan ingkang kados ngaten. Lho kanthi kuwi. Sing gedhe pangapuramu pun Kakang wis wani gak sia marang kowe. Kanthi kuwi Om, Kula, Ndara. bendaramu iki ana yen wis rampung gone adus jak entas ya. Nggih, Ndara. Saka karepku tak wenehi gaman iki kanggo jaga-jaga mbok menawa ana kewan galak utawa menungso. Lho kok malah kanggo nglalu. Salah ing panampi. Ya mbok menawa ngrumangsani sepira gedene lupute banjur dhewe ning nglalu. Lho kanggo paling eling. Papan kanggo sesuci Kencong Sari kae. Besok yen ana reja-rejaning jaman karana pasucen. Kang loro muga
kandhet ing sajroning dedungingan. Prawan-prawan pasucen yen durung ilang prawane, ora payu omah-omah. Kanthi kuwi kados pundi Kakang Susilo? Sawetara terus ke nggonmu Joko Tegal Bandingan aku karo Arum tak nemoni dalang sapa nyono. Ingkang atos-atos monggo. Ayo, Rum. Monggo Ndara. Entuk ganjaran Mas Ronglapan. Nyolong pusaka ning Kapenewon Mojo Semi. Jebul gampang. Ya awakku krasa kesel. Tak turu dhisik ngaso. Ngaso nafas halus dhewe. Nitik maling sangka etan kali ceka yen iki gaweane Sondong Majero. Kok ambune aku ora pangklit. Ambune rada sengir-sengir. Lah dalah. Lah kae bocah. Malah batang ning kono. Iki bisa tak tolong ngaduk kelingan kowe. Seger. Tangi turu njaluk ganjaran. Loh. Bajingan, aku nyolong kangelan, dicolong ganti. Yo, aku ngerti. Hei maling, rangkulon, makan di mana? Sana Mas, sakiro. Saya mak ngapurane. Ora, Yo. Nila bojomu sih ada bojo. Nang kene ra ada bojo, kok ning ngisor yo. Kira-kira. Siap-siap tekan omah turune mengkurung. Aku tak ngaleh kowe jeleh-jeleh ya. Aku colok. Iya, jeleh-jeleh. Ana apa iki ana? Iki piye to? Kok kapake to? Kapane to? Nun sewu, Sari mandi. nun sewu. Niki wau wonten Rajapati, Ndara. Hah? Rajapati. Rajane sapa sing mati? Nik kok rajane sapa? Ajare Rajapati. Tiang mati. Ana wong mati. Nggih. Lah niki begengke urung tutup wis mati. Urung bayar. Wah, kacau iki. Kowe iki kok Lah iki ngopo? Ramadane mulai. Lah ngono rame-rame ngene kok iso kacokmu ditalen dhisik kuwi. Kacoke digosip bener. Dados tiang niki wau wonten teng mriki, mboten ngertos sangkaning bilahi wonten kaya celeret dor terus mati. Sapa iki? Coba delok. Iki wong endi iki? Wah, niki mboten tiang Brang Kulon lho niki lho. Ya ora Lah ini Brang Wetan iki. Oh, tiang Brang Wetan iki. Nggih, iki kok menawa
tumindake ora bener nganti mati. Nggih, nggih. Kowe edan kali ayo. Ayo, ayo. Niki ketok nek brang wong wetan. Urip ndang. Mati kok mati. Kowe mati iki mayat kok urip. Lah iki pripun iki? Waduh kacau Wong-wong brang wetan. Lakoni ana. Lho, ayo kulon kali ra ono. Iki ora wong brang wetan iki lho. Brang kulon niku. Aku nak dulu. Apa? Ini mesti ora wong brang. Boten Kulon wae. nek ono apik kowe gelem ngakoni, ono elek ora gelem. Kita balik lho iki. Ana duwe nyemplake duwe. Iki maling. Biasane sing kulino maling ku wetan kali. Ora trimo iki. Pripun? Sing iso ngadil iki sapa iki? Niku niki. Dua Padu iki tuh adil itu. Pripun enten napa lho? Iki ono maling mati. Nggih. Nek nitik sandang penganggone pawakane iki ora wong brang kulon. Nanging wong ngetan kali. Ora iso. Kulon kali. Kulon kali. Nek pawakan bener. Nek iki ora wong branget. Nah, Niku yang kulone gandeng-gandeng ngene. Niku brang kulon. Ngeten mawon. Guru cukup. Piye? Niki tinggi bedhekan mawon. Lho, pripun ta? Wani ora? Mayit iki ajeng kula dek. Tiba tengah-tengah. Bedane pripun? Sabetule. Mengke mayit kajenge tiba nek tibane ngetan tegese wong brang. Nggih, brang. Nek tibane ngulon tegese wong Oh, brang brang. Lho nek ngono ngene nek kowe setuju sisandene totoan. Totoan. duwe. Wong brang kulon duwe duwe. Ora usah duit. Aja dhuwit. Lha lho kok. Lah fotoane ngene. Iki kok bibel sing wedok ta ora? Ana ancen iki wong nek iki wong brang wetan kowe kudu mimi. Ayo, Citra. Ayo bae. Yes. Kencang lho. Kula tengah-tengah orang ewangi ora kene pun jejeg to niki. Pun. Ayo tong. Kowe kok lagi metu. Wis kon, teng apik. Meneng. Ayo, siji, loro, Telu. Wong kulon ya Jelas iki nek dirubah nang mulan. kabutan weteng yo anak. Asline wong wetan. Iki tak gondeli meneh nggih mangkena. Siji, ampun ditibak tadai. Siji, loro, telu. Ayo, manuk kowe iki wis janji Burmanuk. manuk kok copot kabeh. Duwe ono piye kowe? Ora iso. brang kulon kowe duit ulana. Diotaki kabeh. Ayo, Dor. Copot kabeh. Anu kok. Copot iki. Burmanuk nggih ngoten iki. Iki anu kan. Burmanuk. Niki pun aturane jenengan pun menyunut niki. Nah. Ate piye? Ije. Nanya tuh nyek. Kan kowe ya kurang. Ayo jari sesan. Ya, nyok.
anake iki kaulak nang. Wis. Ya wis. Ayo ngene. Kono metu kono. Padu. Nggih, Ndoro. Pancen iki wonge Brang wetan. Nggih. Brang wetan wonge wedhe rumpung king nyolong pusaka ana ing Majasemi. Nggih, leres. Mula kanthi kuwi gandeng pusaka wis bali ana ing Majasemi. Nggih. Ateges wis tentrem ana ing kapenewon Majasemi. Muga-muga sekabehing lelakon iki kanggo pasinaon. Nggih. Sekabehing kaluputane bareng-bareng dipendhem ana bumining pangapura supaya tuwuh karahayon lan keselamatan. Muga bisa lumeber ana ing warga desa Karangkung. Amin. Sabubaring pahargyan muga pinaringan panjang Amin. yuswa. Sarta cepak rejeki. Amin. Ayatan pari